OTW delok muncul. Delok Google Map. Lapangan Desa Jajar Wates Kadiri. Jalan Mas teko. Wes teko guys. Ini lapangan Desa Jajar Kabupaten Kediri. Atas. Ya aku ora ndelok acarane apa, pokoke nek Mbak Mintulin. Lah kono acarane senam. Tak kira dandutan. Tapi Mbak Mintuli urung teko iki. Piye to iki? Nanti kita akan ada